sama panduan pun wonten panggih petunjuk cara kerja nek ajeng mundur tulisan pun wonten gambare komplit. Mas lah nek iki mau piye to mas carane ngira wong aku sing agek teko sebabe misalipun kados tomat iki nggih Pak nggih. Iki contoh monggo nonton rumiyin Bapak duit-duit siapa tahu anak ulang tahun atau sunat. Panduan pun sampun wonten temen iki Bapak. Ngaten nggih carane pun ngaten. Prat prit prut prot dadi mikro tekan prat kepret balik lagi dipun Bapak mangke. Salah sinipun carane pun nyusun pripun? Nyusunipun ngaten Bapak Ibu, dipun geser mawon nggih ngaten. Bro. Yo. Yo. Iki lho ya kan. Nek sekolah ngendi boleh ketok ya angel Pak. Nek petuk dudune apa 50.000 gelem wae. Nonton tok ra bayar seperti duit 10.000 tuku alat sing kaya bu ini sing 15 sing mesti karat Pak yang sebenarnya statusnya enggak main-main pun lomba boleh buka coba langsung ibu misalnya ngeten Pak dia lomba ijo dalam lomba abang nopo buncis kacang panjang kasih tau dia duen-duen Pak nek mau berambang bawang gue beres jos badus tok markoto nurdin yang betok bismari ini alat ini cara nih pripun kita tonton panduan ini pun berapa tadi ini oh iya boleh-boleh ya. Oke, yo langsung pasane ngene iki Pak. Niki kan ngeten, Pak. Misale ngeten, koyo niku kan bohong kan dawa-dawa apa iso kena ngisi rapi ngono iki to, Mas. Contoh ngeten iki, Pak, iki. Nek nyepeng mungkin ngeten iki, nek kangge pisau kan ngeten iki, Dik. Iki mboten mungkin sakit roto niku. Kula tumbase 30.000 di stripping kok ora roto. Nek duit 10.000 saiki, kowe aja tuku sik aja percaya sik. Bukakan ning kene jajal lo sik. Aku nek ngantek ra iso bayar. Lah carane piye to? Iki contone ngeten nggih, iki contoh nggih. Dipun tempelaken alatipun sing kados ngeten iki. Aku nempel nggih sing iki, Dik. Iki contone kangge ngeten. Iki nek ngangge pisau kan ngeten. Boten mungkin roto. Niki lho alatipun wonten 10.000. Mang yo pikir rasa tuku sik. Mun nek ngantek ra iso mangke. Jadi ping pun ora karut ora rapi. Saya melihat telong ngene iki. Alah. Trisiri santai lo. Kok ora merem ngene karo ora-orae kenal. Ora percaya njajal lho, kuwi nek nak sopek contone mbok tuku ya iso. Nek tawa 100, nek ra tawa 10.000. Lah iki mau piye Mas? Bapak Ibu, dari mundur iki kita rasa. Kok menawi anak ulang tahun iki pengen kantes ning Guru Mas Tunggal, dipotong pendek-pendek kados ngeten iki. Salah sinipun, menika sampun wonten kawatipun dipun pendet, dilebetaken kados ngeten iki. Sak sampunipun menika dipun lebetahi kawat kados ngeten iki jenengan usahakan Bapak Ibu dipun sukani warna kuning, merah, hijau atau biru teres. Nek boten teres kan polos iki ngeten iki. Saya malah menawi dikerok nganggo grajine niki, Bu. Mila menika pesonipun bengkok kados graji nek dibaca nomor kalih bikin titik-titik. Kawat sampun lebet niki spiralipun dilebetaken kados ngeten iki. Nah, jeng mundur dipelajari nomor 3 tulisanipun bijine lebet dibuka. Menawi Bapak Ibu anak cucu ulang tahun orang mudo garah ae karo rendungan iki lho teh iki cukup gedhe lah tuku kates karek medhe ora ragan gawe iki iki alah dite paling sak kelmetan teh iki bisa ngawasi kok 10.000 kon nggih iki nyana kate minggir nek boten tugas boten sakit kita iki ketang oleh iki kok nek karek goreng saiki wis kita pake gawe nomor 10 insyaallah ketang telo wortel di sakit lah bisa yang satu sing boten sakit ngeten iki timun Bu. Timun pedot. Sebab nopo yang timun kan dalamnya kok paling tarik tikus. Nah, gitu. Nyambungnya pripun? Boten kedah tumbas Ibu, kula jujur nerangke apa none. Penting jebul duwe iki lho kok ben kok ono iki sebentar jamu teplok. Iki ora rampung kok, lagi 5%. Ya wis dadi delok koyo gambare. Yo, sak niki bodon Bu, koyo pubis niki. Iki bakwan niki kali. Sate, gulil, bakwan, gado-gado, bok goreng, tahu susu, mie godok, mie rebus. Alatipun niku sami Bu. Boleh nyoba langsung jenengan alon-alon nyambut gawe ini cepet iki alon lho nek kula kebut kubis kuntek nek nek kowe mane mandi 10.000 boleh nganggo ngene iki melu-melu aku blesek mbok kriyip-kriyip mripate mboten rata nek lading tukune wis 30.000 iki kubis tok ya saya brambang ini iki tak ngucek iki lawan Bu tuku kuntek ngucek iki burung kerajane tangan lepute moncrot niki mang simpen niki mangke carane pripun monggo nonton rumiyin soal duit lan boten kula ngertos nek ra percaya mang jajal dhewe carane pripun jajale templeke driji drijine diris ngangge niki alate kerajang driji sing kena brambang brambange pun telas drijine kena lho kok ora diteni iki banyak lah ra percaya jajal
nah iki nyokot gini iki ora lanjut buka keramatnya di lap aja ya iki masak kita iki sak niki lombok Bu lombok ijo lombok abang buncis kacang panjang monggo ingkang tasih wonten mega sak jaringipun kondur harganya 10.000 sebungkus isinya jam 4 setunggal kali sebungkus kawan yang anti karat 15 iki tenan iki Bu. Biar mantun kagus pulau kali di lutong ngeten terang sama sini yang bisa dapur rukul di biu montrak betai metu lah sebab nopo niki keng tangan betul nopo-nopo lan sebab nopo sakit rajin ini sani pun buatan alatnya khusus lu di lombok kacang panjang itu sih sedosa mungkin